Mas, sama niku sapa sih, Mas? Ya kawas mek aja foto timbang suhu. Herek, balik mana mbak aku? Sisi, kowe ono sing salah iki sate. Herek, balik mana mbak aku? Sam Sagap. Welcome to Wak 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 wak. Kali ini aku bakalan bahas tentang panggilan arek Malang. Nah, cara-cara manggil arek Malang ki apa sih? Menurut aku loh. Ki menurut pandanganku dewe. Tapi sih rata-rata ngene kabeh. Nah, sing pertama iki ya iku nyeluke biasanya Sam. Sam iku tak bahas di videoku sing sadurunge ya iku ciri khas arek Malang. Sam iku diwalik Mas. Dadine iku ono Mas Bayu, Mas Bagas, Mas Joko. Semisal kayak channelku iki, Sam Sagap. Iku kan diwalik Mas Bagas. Sam, Woi, apa itu? Mobile Legend. Oh iya. Nah, si kedua iki yaiku Ker. Ker iku lek diwalik iku jenenge Rek. Ker, kene lo golek kene lapo ndek kono. Woi, Sam. Hati. Nah, lek sing iki yaiku panggilan sing tingkat koncoane cwedek atau ya iso kon anggap sahabat lah. Kayak ngene lek nyeluk. Loh, Cuk, lapo kok di kono? Kene lho mbek aku. Oh ya cuk, tak rono aku. Si iki gawe tingkatan tahta sing lebih dhuwur. Iki panggilannya kasar, tapi wis biasa. Gak baper ngono lho maksudnya rek. Contohnya yaiku kok disensor? Lek disensor lah karo kabeh iki. Yaiku celukane Mbut. Lembut? Oh, Kon mari jadian lho. kai Lah iki fotomu iki. Lek PJ. Gak Kak. PJ dongane pedhot to. cangkemmu. Nah, lek sing iki lek nyeluk gak ono suarane. Yaiku biasane sweet-sweet. Lah, lek sing iki yo gak ono suarane pisan, tapi nggawe bahasa isyarat. Bahasa isyarat ala kadar. Saisone wis pokoke gak ono suarane. Wis delokno videone. Lah, lek sing iki penggaweanku biyen pas SD. Yaiku nyeluk jenenge wong tuane. Kayak ngene lah videone. Dek. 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 Wancane bambang budek. Nah, lek sing iki sok kenal. Mas, sama niku sapa sih, Mas? Ya kawas mek aja foto timbang suhu. Sing iki keliru nyeluk, isin lah. Ya iki videone. Karyan. Oh, kawas sepurane tak kira koncoku. Iki biasanya nyeluk terus ditinggal ngalih utawa ditinggal melayu. Yo kayak ngene videone. Bro. Oh, jancuk. Oke rek, ngono ae video teko Sam Sagap kali iki. Aja lali subscribe, like, comment, and share. Oke? Nang kancamu kabeh. Sun.